Mana si Cokarek katanya mau kesini. Udah tak sarlok lo tadi. Sudah mulai, Kang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, wa la hawla, wa la quwata illa billah, amma ba'ad. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber, lover di manapun berada, semoga saudara-saudaraku di manapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawadah, warahmah, dan mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga semua saudara-saudaraku dimanapun berada, subscriber, lover, terima kasih yang sudah subscribe, menekan tombol merah-merahnya. Semoga yang belum menikah juga segera menikah, mendapatkan jodoh yang soleh maupun yang soleha. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa-doa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran. Selawas-selawas saking welasih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, di dalam hidup ini kita yang paling utama itu harus nerimo, menerima, ikhlas dan syukur dengan apapun yang diberikan Allah kepada diri kita. Dan di dalam hidup ini jangan gampang baperan atau gampang owah. Jangan menjadi hamba yang amatiran. Hamba yang amatiran itu yang bagaimana? Yang mudah kedikte dengan keadaan. Yang biasanya akan berkata, saya akan baik kepada orang yang baik kepada saya dan saya akan jahat kepada orang yang jahat kepada saya. Ini sifat seperti ini amatiran, jangan seperti itu. Kalau ingin mendapatkan sesuatu hal yang luar biasa, maka harus mau juga melakukan sesuatu hal yang luar biasa. Hal yang luar biasa itu bagaimana? Ya kita itu baik kepada orang yang tidak baik kepada kita. Dan ini hanya bisa dilakukan ketika kita bisa mempelajari ilmu tasawuf, yaitu as-sofa, al-wafa, dan al-jafa. Yaitu yang pertama kita harus senang dengan apa yang diperintahkan Allah, kita harus senang dengan apa yang diberikan Allah, dan kita juga harus benar-benar tapi urip. Insya Allah hidup kita akan selamat di dunia dan akhirat. Yang terpenting untuk semua saudaraku dimanapun berada, selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama, dan cinta kepada negara. Insya Allah hidup kita akan selamat dunia dan akhirat. Karena di dunia ini tidak ada orang yang sakti, tidak ada orang yang hebat. Orang yang hebat, orang yang sakti itu ada orang yang mampu mengalahkan hawa nafsunya. Orang yang hebat itu bukan yang mampu mengalahkan orang lain, tetapi orang yang mampu mengalahkan dirinya sendiri. Karena musuh yang paling terbesar kita adalah diri kita sendiri. Nah, untuk semua saudaraku dimanapun berada, tadi si Joko Arek katanya mau membuktikan dukun santet karena dia tidak percaya walaupun sudah berkali-kali. Tadi cerita saya Sherlock tapi juga belum ada, mungkin tidak berani atau kayak gimana, kita tidak tahu. Kalau memang nggak ada ya kita datangi sendiri, karena kemarin itu sudah menyerang Pak Afid itu, makanya sekarang mau saya datangi. Nggih, mohon doanya untuk semua saudaraku dimanapun berada, karena kalau bukan kita siapa lagi, kalau bukan sekarang kapan lagi. Nyatanya banyak sekali dukun-dukun santet yang ada di dunia ini. Jadi pada kenyataannya juga ada dukun santet di masyarakat. Jadi insya Allah kita akan berusaha untuk menyadarkannya. Karena banyak orang yang datang kepada saya dari warga sini yang mengatakan katanya dukun santet ini sering ngancam-ngancam, sehingga tetangganya pada takut semuanya. Ini juga arahnya jadi datang apa enggak ya? Kalau enggak ada ya kita berangkat.
Gak tahu ya. Sudah saya share lock tuh, coba. Kita lihat dulu ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah kok dek kene kok niku gak rono ta? Sampe niku gak rono. Santen kan mau ndi omahe ndi omahe. Omahe kono lho, jero kono, pinggir kali lho. Aku ngenten. Kok malah dek kene sida moro tenan po gak sampe niku? Aku ora ngapus-ngapus iki lho. Tenan po ora iki? Tenan ta. Sampe niku sing settingan iku. Awas ngono dukun settingan, settingan awas lho ngono. Nek karepmu lek awakmu kena santet ya monggo kerso. Jadi orang ya. Jadi, panggal biasa. Coba ya, nalar. Tutup sini tinggal nih. Suwen mangun tadi kat mana? Orang moro moro. Jatuh di sana. Harap pucuk. Dia main di. Udin tani ket mau kok malah neng kono pani tenan po ora cah iki. Anggone iki lho lokasine neng kono, lokasine nang. Nangge sopanku ben gak kena santet. Gah. Mah. Ben gak kena santet kowe. Aku anti santet. Wong sombong iki lho nangge sopanku ben gak kena santet. Gah. Ini gua anteng, kowe gua anteng lho. Ora patut. Nah, santet tinggal Pak kempus iki. Stop. Bocah sombonge cah cah. Ndak dudohno wis rasa ngomong kekengan. Mas wong demi mele iki. Jok jok. Endi omahe endi? Kono lho jok, pinggir kali kono. Kono ket mau. Sombonge raram-raram. Rasa mau mlaku ae Kang ya, golek nggone ya. Tak kira lek kowe ra wani kok. Delik tak kira. Sangket rasane ya mek sampai mencerat lambimu. Pinggir kali omae jok, kuwi lho ngisor jurang. Kok niku kok. Apa ta? Iki bener apa sing arane nang endi iki kok. Kuwi lho delokan kuwi lho, kuwi lho, kuwi lho delokan kuwi lho, kuwi kuwi. Kuwi delokan kuwi tewi-tewi. Kuwi roh ra. Kuwi tewi-tewi. Apa iku? Ganjel mo. Ora. Ero. Endang di gone iki. Pengwisan konku. Iki lho sing ngateni, aku enggak aku sampun. Aku sampun iki lho. Nek arepku ingangi kowe, nek arep bocahku kemlalat deh. Wis lah wani karo aku. Ampun, Gus. Alah, alah. Wong edan. Endang di kene iki arep opo? Eh, setengah putih. Iku lho, sing ngene nang tangi kayane. Jujur aku sapu seneng kayane. Iya, aku sama kayak ndi gore ndi ngadu ndi. Sik to cah, sik to cah. Omah iki to. Beh. Lah arep moro ning dukun santet ki ndungo sik, ndungo. Wis ndungo aku wis ndungo. Kowe nang ndungo ndungo. Aku tak ndungo tenan saiki. Ayo. Wis ndungo ndungo. Kene iki gak enak. Ayo ndungo ta amin. Kan katemu kerasa to asline. Ayo. Mau para dukun santan gak segampang deh wis mutang mantra cangkeme yo. Selayu tak amini saiki ndungo. Cok ndungo cok. Aku tak ndungo. Ah cengengesan ta. Ayo ndak mangkat ndak kudu ono ayo. Ora kok ngono cok. Ndungo aku wis ndungo. Karep mau tak ndungo sik. Masamu marani dukun santet kaya marani pacarmu apa piye? Ndungo kono. Tarungane. Astagfirullahalazim. Tak amini saiki. Lengku kaya enak masalah. Ndang ndungo. Wis cek kemlelet. Aku ora kemleret lho. Iya toh. Dungo iki gak ngono. Dungo iki. Astagfirullahalazim. Kowe iki gak banget iku kuda-kuda lho cah iki. Dungo iku ngene. Warai. Lek atraksi iku ngene, lek dungo iki ilah hadirin Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki campuran. Oh, campuran. Antara silat karo kanuragan.
Dukane kapan? Aja mung rogo tok sing mbok latih. Suwen. Senenge guyon. Ora ora tenanan sik to, tenanan. Iki ndang ndi dudukane kok. Ora sik ndonga sik ndonga sik. Kayak arep apus-apus neh. Arep dobol-dobolane. Arep puncak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala. Aku iki jurus kowe malah ndonga. Cak goblok. Kowe lak muni palekno wi lho. Yo urang cek kudu. Guyon kok dek guyon lho piye to karo. Aku gak tak kaplok kan. Cak ndonga sik cak. Wis aku berdoa. Mbak muni palekno lho cak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassyukurillah. Aku ora mbok jawab to cak salamku cak. Waalaikumsalam lho cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, wa la khawla. Wih, nyetik aku nyapa, Cok? Orang aku ini ngopong loh, kayaknya mau. Demi milah heran, ayo. Mau mangkat, dan mangkat. Dungo, sek, Cok. Mau, kan, mau, dungo, dungo. Ya Allah, Cok, oke, mohon doanya untuk semua saudaraku di manapun berada. Kita mau mendatangi dukun santet, Cok, enggak mendungo, Jan. Terlalu kata pengaji Roma Irama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syri syarif fi sairil asmi wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syri syarif fi sairil asmi wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النوردات وشري شريف في سر الاسماء والصفات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النوردات وشري شريف في سر الاسماء والصفات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النوردات وشري شريف في سر الاسماء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم السلام عليكم السلام عليكم اشهد ان لا اله الا الله سبحانه السلام السلام السكو برساني كستي الله مركو كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله استغفر الله ini jeblokan awas lho kena ge sikap lho keplanan sikepe kok saka Gusti Allah. Sekarep ngono arep milu apa ora ya? Nang ndi sing ngarep kowe ngarep cepet. Wen demi mil ya. Ndonga sik. Wis ndonga aku, ndonga ning ati aku. Sambut wae. Sombong ora meram. Arep ketawon. Anjir kali lho. Ya ning ndi tetan. Ya mang ngeso apa mang ketenan po ora bisa. Eh, kae lho omahe dukun santet iki. Kono lho, Cuk. Yo, peteng dedet ngono. Wong sing omahe dukun santet kaya macammu. Kae omahe dukune kae. Kon iku ora ngati, ngati-ngati aja sombong. Aja sombong. Dukun satingan lambemu. Lah, omong bayar dukune sana. Karepmu. Ayo, rebut ya, Bang. Ya, Bang. Astaghfirullahaladzim. Ndi. Allahumma shalli. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa anta. Allahumma shalli ala sayyidina. Astaghfirullah. Cep kowe kok mlebu ani-ani mlebu to, Jok? Nuwun. Ya Allah, ndonga sik, Jok. Astaghfirullah. Arep wis. Astaghfirullah. Kon iki lho, kan suci iki. Ya Allah. Mau rene tak kuwi. Wis sombong ora rame-rame wis. Karpis ben wis. Segah aku. Rena. Rena lho. Jan males aku sombong nih.
Lo cetan we. Cetan dukun. Terus piye iki? Dukun tenanan mau dukun apa iki? Jok kuwi tenanan lho, Jok. Jok. Jok kok. Harus apa? Astagfirullah. Jok. Aja sambung Jok, Jok. Assalamualaikum, kula nuwun. Mbah. Monggo, monggo, berbuah kene, berbuah kene. Nggih. Amit. Amit. Nyun ngapura, Mbah. Ngedrejek kene, rodok rono. Rodok rono. Jok, Jok. Jok. Kurang ajar. Rono, rodok rono. Jok, Jok. Kowe rene ndayo sing apik, aja kurang ajar karo aku. Jok. Jok. Jok kae nesu. Kae pamer kalung gedhe. Loh, kamu. Kalau ngopo, kowe pamer. Rono-rono yo kowe. Kowe rene buktekne aku sekti apa orang ngono yo. Aku dibayar piro arep dine? Loh, ngajar kok. Aku dibayar piro kowe? Aja kurang ajar kowe. Arep ngopo? Aja kurang ajar. Astagfirullahaladzim. Ngopo nek? Jok, Jok. Astagfirullahaladzim. Orang iki dukun tenanan apa dukun bayaran? Baik aku engko kowe nek santai tenan minggu Jok. Jan tenanan niku. Nek santai tenan minggu Jok. Nek santai tenan minggu Jok. Beh. Opo nek malah mulek-mulek ki wong ngene iki. Nek santai tenan minggu Jok. Tenan Jok, Jok, Jok. Beh. Nek santai tenan Jok. Oh, kowe iku semakin nyerang aku semakin mental kowe, tak jamin. Semakin nyerang semakin mental kowe. Kemelet kowe. Coba nyerang aku ndang. Eh? Wah, ini kayaknya dukun tenanan toh, Kang? Hah? Gak ngerti, Kang? Ada piye, Kang? Kowe salah. Ojo pamrih. Apa arep ngopo kuwi, eh? Tunggu, Jok. Tanganmu. Iki opo iki, eh? Jok, tunggu, Jok. Jok, tunggu, Jok. Arep nyerang ngopo, Ndang? Eh? Oh, alah. Aku makan ilmumu dhewe kowe, eh? Ah, dukun tenanan, Kang. Awas, semakin kau nyerang aku semakin mental kamu ya. Semakin mental kamu. Elah, elah. Oh, apa gaya apa meneh iki apa iki? Eh? Oh, ana ya ana. Ternyata duwe ilmu tenane, Kang. Kang. Duwe ilmu tenanan, Kang. Cek, cek aja sombong, Cok. Iki dukun tenanan apa dukun setan, Kang? Eh? Aja sombong, Cok. Oh, aja ngomong ae. Tarbo ni mesti ketemu kok. Alah, kowe boso nyantet. Iki dukun tenanan lho, Jok. Iki tenanan apa settingan iki? Tenanan, Jok. Lho kok ora tak ngapusi tenanan, Jok. Niki disugesti sama mental iki wong e. Semakin dheweke nyerang aku semakin mental, Bang. Semakin nyerang semakin mental. Lho. Lah ora duwe mungkin mental, Jok. Ah. Sugo tenan iki. Hah? Arep ngopo? Arep ngopo kowe neh? Iki ilmu-ilmunane, iki dukun tenanan iki, Cak. Dukun tenanan iki. Iki jenengmu sapa? Njal rambutmu. Arep ngopo? Arep bawa apa rambutku? Apa yen mlebu nyemeng-nyemeng aku. Cok, aja, Cok, aja, Cok. Sakit, aja kene aja. Aja, Cok, aja, Cok. Coba aku pengen rasakne ilmu sik kaya ngopo. Wah, ilmune tenan, Kang. Tenan, Kang. Sabar, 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 sabar. Sabar. Sik, ngomong sing api-api, Beh, Cok. Eh, iki aku sampe pokene rambut mojo sampe Jok. Iki apa iki? Tenanan apa setiang iki? Tenanan, Jok. Ilmune enek anu ya? Lho lah, enek. Hei, tanganmu kok sono. Iki apa koyo ngene? Allah. Kene njal rambutmu. Arep mbok iso tenan apa ora? Iso kene. Eh? Rambutmu ndi? Aja Jok, aja Jok. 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 Loh, kenok. Aja Jok, aja Jok. Keno, keno. Coba aku pengen nyoba undang. Cok, cok. Santetmu kok yang apa coba, eh? Jelas sepiro rambut e? Eh sembarang, ini. Heh? Mati tenan modar minggu. Nah, rambutku yo. Minggu mati tenan minggu, Cok. Nah, coba nendang. Aku pengen ngrasakne aku. Santetmu yang apa, Ndang? Tenanan iki. Heh? Santetmu yang apa coba, Ndang? Cok. Astagfirullahalazim, beh iki. Oh, dukel-ukel ini kono. Beh, sombongmu setengah mati, Cok. Sombongmu, Cok, Cok. Duh. Hati kapak nih, gue. Lah, lah. Lho. Tiga pak nih, kayak kembang. Lho. Jok, mau cari yang kedua. Lho. Alah, hapus-hapus sih paling. Alah.
Ki apa kembangi sini ki apa? Kayak gini nah, kayak tak tambahin nyo, malah nyo. Nyo tak tambahi. Wah, nyo, nyo tak tambahi. Dongo, Jok. Helah, entah ya, iki apa kaya ngene iki? Dongo, Jok. Mulek, mulek-mulek ki malang. Rasakno iki. Helah. Kang, ndak ku Kang. Mosok to, sesak mono. Kang. Kang, tolong Kang. Bang, tolongan. Aku. Tolong, Bang. Apa diserang? Aduh, dah semua pusing, Kang. Astagfirullah, kepala aku pusing. Sadar. Bongko tenan bocah. Terus siapa kene iki? Kurang ajar memang. Pindho iki lho, Isan. Kowe gawe koyo ngene Isan. Kan aku ngomong Isan mau, arep budal ndonga. Sapa sing ra gelem ndonga masamu? Terus sing kancaku terus piye? Ilmu malah rambutnya dikekne sapa sing ngongkon ngono kuwi? Arep buktene iki yo milu ae nyapa tetak melu-melu gegeran barang iki. Kok yo gegere ning aku, gegere ning dheke to? Lah iya kan awakmu mung loro mung arep buktene tok nyapa kok dadi. Don, sekarat. Sekarat. Rambutnya barang iki. Sekarat. Sekarat. Lek mati terus piye iki? Eh, kancamu coba omong mau tamati kowe ndutek apa ora to? Kek utange akeh. Jok. Wong kancane loro kok malah ngomong mau tamati wong pekok lho iki. Jok. Innalillahi. Eh. Innalillahi kan musibah. Tangane ndrubudek iki lho. Kowe golek perkara. Terus kandhani aja songar-songar dadi menungso pangga songar ae. Mare ra gelem ndonga sik mulo. Sesak-saktine wong kuwi enek apese. Masane kuwi lho, pengen buktine ae ora usah dadak kemlelet sombong songong ngono kuwi ta. Iki terus piye iki? Allah. Iku dadi obat iku golek degan, golek klopo ijo diombekne engko. Diobati neng di terusan iki. Ini pondok. Neng ngendi to iki? Iso digepuki santrimu gak tawa waras. Gak tawa waras tawa molo. Panas lawa iki. Panas. Lho. Ordo, ora karo kongku ordo. Aku nyiwir gak terima nek dukune buang satu tapi delon podo angete nek gak diutek tenan wong lara tenanan iki lho nek mati piye iki kubur jarene ngale we sik tawa kandas mulane kok iki lho piye ayo kok malah ayo di dewangi
Bismillahirrahmanirrahim. Cok. Innalillahi. Di papa nas yang enak. Cok. Astagfirullah. Cok. Istighfar. Istighfar. Allahumma sholli ala. Wes iki urusan tak paranane dukun santet. Ora usah kemlelet, ora usah kemlelet. Aku gak trimo. Kok bisa malah ora usah kemlelet. Gak budal aku. Ora usah kemlelet. Kini diurusi iki lho. Iki lek mati piye? Iki ngurusi iki lho kancamu. Budal oto siji, gak oto siji, budal gak oto kabeh. Astagfirullah, kowe ora usah sombong kowe. Kowe wani ngancani aku apa ora? Lah iki piye iki? Tinggal. Mending koncone iki lho timbang ngurusi dukun santet. Wes tak urusane aku. Tunggonono tutukno ya obatono. Ora usah kemlarat, kowe ora kowe lak ora budal aku. Bocahku. Ana apa kabaran aku? Mang liwat kene ya? Assalamualaikum. Sopone iki ora iki. Aku mau ceritani piye to, Mbah? Aku iki janir ini iki gerem pertamu. Nah kok no sejatine awakmu iki dukun settingan apa kudu? Jerehe aku dukun settingan, dibayar sama Din to Samsudin. Kenal lek ora dak. Ora kenal aku. Aku ya dukun tenan. Ya terus sampeyan iso tego lilo karo kancaku sampe mbok gawe koyo ngono maksudmu piye? Iki sajiku sajenku diora tarik kaya ngene. Nek getene ning tanganku kabeh. Makane wong aja sombong, aja gegabah lemoro ngene iki. Aja kemlelet. Aku kan wis ngomong to. Tak omongi aja kemlelet. Lah kene malah ora ngarit. Iki sajenku diora tarik. Piye urusan karepe? Karepe terus piye? Saiki gara komentar kon. Nyepelekne aku. Nyepelekno piye to? Kancamu morene lho, tak tekoki api-api nyepelekne aku. Malah niate awal siji. Yo, niate apa? Gur ngetes. Kowe iki dukun settingan sing dibayar oleh Samsudin apa udu? Buktine Samsudin yo tak serang. Sopo mung kancamu? Yo tak serang. Terus piye karepe? Saiki kowe morene arep nyapa? Aku rene gor amek kowe kok iso tega tekan sampean sakmono. Awakmu gelem nambani kancaku apa piye? Lho makane ora usah aneh-aneh, kene iki ora usah aneh-aneh. Aja nyepelekne karo aku. Aku pancen yo dukun, ora settingan. Terus nek kowe dukun kowe bangga? Bangga no. Bangga aku dadi wong dukun sekti kok ora bangga. Wong ora arek kemlelet tapi riko kemlelet. Lho, aku kan ora dijalari ora kemlelet aku. Ora kemlelet aku. Tapi lek dijalari ya kemlelet, tak dudone kesaktianku. Ya ngono kuwi mang kesaktianku. Wis. Terus sampean rene arep nyapa? Tujuanku rene tambah nono kancaku tarik ilmumu. Wis, gen morone dhewe. Iso ora morone dhewe. Tuwego kon karo kancaku. Piye-piye iku siji lan loro dadi siji. Wis ora mikir aku, gabung wong sak pirang-pirang mori ini ora wedi. Yakin? Iya ora wedi. Wis kuat. Iya. Mau gara-gara apa kemlelete Joko arek? Ngurat-ngarit sajen kuwi. Jere aku dukun settingan. Sing di ora tarik apane? Iki, di ora tarik. Iki ne. Diapakno mau jarene? Ora carno-rno. Setel aku takon. Mau diapakne? Ora kuwi malah. Lah aku takon iki mau diapakke? Dibanting iki ne. Dibanting piye? Dibanting. Ah, sapa nganti banting PD? Iki apa? Ya kuwi lah mbok cekel aku malah iso mumet sirahmu. Halah. Ya kuwi arep ngenyek iki ya. Moden tujuanmu arep ngenyek ya. Aku ora te ngenyek, gora mek ate negesi kancaku mbok iso mbok gawe ngono maksudmu piye? Maksudku mau kene nek kene sing duwe unggah-ungguh tata krama karo para kene iki. Medhayo kene sing apik. Aku sapi. Ya wis sapi saiki wis karepmu piye saiki wis. Lah. Tujuanmu rene piye saiki? Sembola. Tambah nono kancaku gara aku menjuk tombol kancaku. Ya ben ngono ae. Ben ngono. Ben ngrasakne. Aku dukun settingan apa dukun tenanan? Buktine aku kan dukun tenanan. Dukun settingan. Aku karo Samsudin ora kenal. Aja aneh-aneh moro rene. Budaya yo sing apik, tak tombo apik. Dene wis budaya ngene
polanmu kurang ajar kaya kancamu mangurat ngaret cacenku kaya ngene iki. Berarti wis ngenyek karo aku, ngiles-ngiles aku. Wis ngene lho. Aku gak ramek njauk tambah nono kancaku. Perkara aku sir nambani ora urus wis. Mergo kancamu wis kurang ajar karo aku. Kancaku gara-garanya apa mau? Ngenyek, ngomongi ngenyek. Ngenyeke carane piye? Ngurat ngarit sajen kuwi. Ngurat ngarit ngene. Lah, kowe malah kurang ajar. Tokno. Kau nobati apa ora koncoku? Napa? Opa. Opa. Yo diseret. Diseret sapa? Seret dukune iki. Astagfirullahalazim. Iki cah. Wis aku tak nulungi iki saya juga arek sik wis engko sik diomongi ngayal. Tak nganu si anu sik aku juga arek tak gawe sik iki. Astagfirullahalazim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah. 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 Tak gawe mulai sik iki.